ngersake Kencana Katon Wingko. Iya, wis. Masa? Tenan to, Pakde. Lah iki kok raruh ki aku lho, arisan. Pakde. Wis. Oh iya. Aku tuh jujur ngono. Iki dadi sing iki angsurane Mas, mau DP-ne. Oke, baik. Ini ki HE. AEC ben rada banget. Nah, wis.
Ayam Mas Bos Slamet. ayam Pak Slamet. Luar biasa. Iki Bos ayam, bos kangkung nek Mas masuk. Slamet kan rombongan SVP. Oh nggih. Ngerti toh? Tahu. Ponorogo. Bos-bos semua, Oh, iya. Mas. Pokoknya kalau masalah bos serahkan pada Mbak Puput. Siapa yang nggak tahu? Terlihat ya Mana? nih muka-muka bos yang mana Iya. Di Terawang. sudah terkeker. Iki lho, bolone Mas Yudi. Nggih. Mas Yudi SPP. Nggih. Yo, monggo lanjut.